Oh, nek sing ngene penak ta, duruti. Iya ta. Ora kok mau. Res. Oh, loro ora kan? Berat ta? Kecekel ngetaki kan cetit gampang. Mas Bang. Pasan lo. Ana lo. Harus tambah kriang barang. Lha tak keri cik madhep terus wetenge kok. Ora madhep ta. Aduh. Wah, munggah iki jenenge. Lho, kenceng awas. Streaming Los. aduh barang Lah, ya ta. Iki pengen munggah iki. Nah, itu muni ta. Tekluk-tekluk. bang ini metu model ora ana Jenane wae kaya nganu ni apa nih? dides Cara oksigen iki nang anu kita numpuk. Jane kabeh wong iso ngurut weteng iki. rasane koyo iki Nek kok disilet to. aku main sedih aja kene iki Ayo ra iso pusate ning kene kok. aduh Nah. Wis ora ta? Apa nang pusate ning kene kok yo. Tapi rasa sesek iki ning kene sesek jang. Iki sing marake sesek meni tok wong enggak kadang-kadang tok jantung lemah ngono to. Ya nang kene iki. Mau kan sesek iki kan wis ngene kan lega. Mas, oh jadi peka biasa wae jerit. Jerit ora masalah daripada dipet iki munggah meneh. Anguk bengok dadi los. Nah. Iki marake sesek iki sing iki. Sing kene. Cik, iki sing awas. Aduh. Keri aja kan iso wae. Ayo boyoke ning kene kok. Aduh. Aduh, aja kan ndi. Ngisor wae ngare. Isore ya padha wae to. Aduh. Tambah lo. Aku udah biasa wae. Sama balungnya kena. Aduh. Iya ora balunge pancen titik saraf iki kok lho. Si macam ni nanti. Heh? Macam ni. Wis ben mak kan balik. Teko nek tadi. Maaf. Terus teko kalau. Aduh, ada. Aduh. Apa? Udah bisa lagi tadi. Terus dong Apa kok ah? Wis nakon Bang. Jadi ini. Ah, tak di. Mas. Sesek dodone. Ah. Ya, yang ke tak bayi nang. Nah, tak kecil kata.
Iki kowe kecetil suwi ya nang dhisik kae tekan benek ke yo ora sida. Aku ya suwi kecet-cet iki. Dadi ning nganu sesek masunan. Nah, aku Tengah rasa beda sesek. itu tengah atas tadi. Ya atas to. Bukan wong dol-dol kok Pasar pakai ringan. makan. Coba ten, Bu. Dek ame kecetan mana. Iki pembukaan apa tuh? Kecet to. Tapi lengkap. Wih, sing wingi ku ndak kena pin ndak kena kita sing dirasake. Pernah kene kok ketemune kok lho. Orang di. Ini kisah lagi. Nek kuwi ndi? Sing lawan ndi? Ndi? Ora ning kono kene lho, singgol tok iki kena. Putar kene kok disenggol ora lho berarti kena mari. Iki sekedap panjer kok. Aduh. Wah. Aja kono to ndi aja kono. Lawan ndi? Iki piye ngene tok napa Iki balon tok iki sene til. Lho. Alah. Si aku kaos sing ngene ah. Iki kene kene ya sing. Si, takune santai. Tapi salah langsung. Jadi mari ya. Mari, wah. Ora mari arep dodo bareng kok ora mari. Mah repot dengan mari. Wah, di video. Aduh. Cai dhewe kok. Aduh, itu mendung itu. Pendung barang kok. Modele kanggo pendung barang itu. Awak rusak mesti rusak ngene iki. Mas. Awas. Weh, suruh macam. Kok disetrum? Iya Kalau memang disetrum. memang setrum kok. Kalau disetrum rasane. Piar. Ora disetrum ya ora barbar. Ngerekali. Aduh, jangan luar nanti. Waduh. Yes, kenapa bro? Apa iki lho, Kek? Asyik. Saat ini gede pintunya. Awas 1, 2, 3. Siapa lho? Siwai. Apa ah? Ini sing dikosong. Gini. Nah. Sing jero. Apa aku gep-gep? Belak dari kami ceti ya, teman. Makan dari. Ya. Iki sisane tibom biyen to. Di pembian kan sebelah kono. Centang-centang kan. Pasaran di? Wah, so. Nek pasaran tak kayak ini. Tapi wah ketok dapet aman watangnya tuh. Hah? Dari seperti video itu. Iya. Video.